iki. Innallaha masabirin. Gak ngurusi biring ngurusi moro piye lho. Lah apa biring diurus yo? Kon niku wong primitif ta ya apa sih? Takon. Padang iki lampu. Oh, lampu ah. Iya. Oh, kok iso murut. Lho, lah kuculuk maneh iki. Gak tau sekolah kon. Lho kok tak pateni. Anane lampu iku murut, Itu nek plus ketemu min, ngono. Iya. Dadi tun, Tun tadi Paiman karo Paitun. plus ketemu min. Min. Ya. Iku terus ana setrume, mulane padang. Padang. Lho, ana setrume gak iso padang. Apa yo? Ya sound system. Ayo son iki lho poteng kok gak ono. Ana setrume. Ana setrume gak padang. Ayo ngomong lambe. Iya, lampu iku padang ana setrume. Iya. Sound system iku ana setrume tapi gak padang. Iya. Lho, anane gak padang. Iya, ayo. Iya. Ayo, gak ono setrume ayo. Ayo. Ya ya tak balekno kon. Balekno. Apa sebabnya lampu iku kok padang? Anane padang mergo matamu melek. Ayo merem. Apa cerita apa coba sih?